Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wal wal musallimin wa salati wa alihi wa basyarihi wa mubashirihi wa la hadrati abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li jaddadina wa li masyayikhina wa li masyayikhina wa sahadrati syaikina wa wa syekhina Ahmad Marsudi wa syekhina Masturi wa walidi Syamsul Ma'arif wa usulihim wa furuhim wa syekhim wa aslan wa mujizim dan Allah yurida wa jadi wa yamfa'una nabi wa birumihim wa maddana bi ahwarihim wa asrarihim wa adalina wa alanina wa auladina wa dharamidina mal hadrati man habbana wa liman asana ilaina wa zawil huquqi ibadah wal muslimat adalah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannifu wasyarihu wal kathibu rahimahullah wa nafa'ana Allah bihim wa bilumihim wa amadana bi anwarihim wa asrarihim wa adalina wa aladina wa auladina wa zurriyatalabidina min barakatihim fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing nandungane baca isun hakiki illa wasjuwajulan nikah wal mautu lan kaputus wal hayatu lan kesah sampun niku wal lazzatu lan rasa enak wal alamu lan rasa lara wasihatu lan waras wal maradu lan lara. Wajib kanggone wong mukallaf aku sampeyan kabeh nekokno nek sedune Allah taala iku ngutus para anbiya rasul diikuti dengan sifat-sifat dasariyah. Artinya sangat mungkin bagi mereka secara kemanusiaan. Intinya maknanya dasar kita sampai bahwasanya para nabi rasul itu bersifatan dengan sifat-sifat kemanusiaan. Ya udahan, ya muncul, ya adol, ya tubuh, ya menikah, mati dan sebagainya. Tapi illa annama akhir sedune barang yang zilukan temurun opoma ilaidihim kelawan ambiya yang menimpa mayang zilu itu layu aridu iku ora mentoakan opoma hum ing ambiya linufurin nasi maring melayuni menungso minhum saking ambiya. Apapun yang menimpa para rasul itu tidak sampai menjadikan manusia itu lari daripada nabi dan rasul. Ya tetap lorong ngeluh. Maksudnya nek wong lorong ngeluh kok sampai masyarakat yang menjauhkan tidak karena sakit ngeluh orang. Ya mungkin cara zaman saiki gak mungkin para nabi rasul itu kena virus corona. Warga nek enek wong kena virus corona masyarakat lari. Mergo jarine menular. Jadi apapun yang menimpa para nabi dan rasul itu tidak sampai membuat manusia lari dari mereka. Banaumulan sare lakin diayunihim tetapi lan pira-pira peningale anbiya fakot blokok. Nabi dan rasul itu juga tidur, tapi yang tidur hanya hatinya. Duna kulubihim ora pira-pira atine anbiya. Hatinya tidak ikut tidur. Wa khurujul mani lan metune mani lakin bintilain auqiyati tetapi lawan wadai-wadah. Ya cara bahasa yang lebih vulgar, metune mani dengan cara yang halal diadai nek adai. Bahasane ngono lawan membeli wadah untuk adai ada. Ya wis metune ning adai ngono.
Ora kok di sembarang tempat, fakot bloko dunal istilami ora ipi metu mati. Mergo li anau kerastun ikhtilaf min talak ubi syaitoni iku setengah saking dolanane setan. Para ya justru mongko ora wenang di syaitoni kedue setan ayat tasalato apa yen to nguasani apa setan alim ing atase apian. Wa ghairu dalika lan liyane mengkono-mengkono ikhtilaf. Jadi mereka para nabi dan rasul sifatnya sama dengan manusia, tetapi hanya terbatas pada sifat-sifat yang tidak menjatuhkan harga diri mereka. Wa amal a'radu lan anapun utawi sifat-sifat anyar alati kang fiha iku tetep ing dalem a'rad maksud utawi nyudo derajat al judami kaya loro ya bahasa ini pun iku buduk bahasa saiki itu lepra wal barosilan belah di loro lepra kuwi buduk kuwi wong iku nek duwe penyakit iki tanpa anggota tubuhe iku protol Galite loro gatel jadi ciri-ciri itu sedua wong iki kok pucuke sitok dan penyakit lepra terbesar ada di daerah Tuban wilayah kecamatan Sigat itu segaranya itu ya memang ya wis jadi putra ya Allah di wong loro judan nggak mungkin para nabi rasul itu loro judan wal barosilan belang kulite sampai putih pasomami kompok buat amalan toh kulit bahasa sih kalau sok gak terporo aku wal bumi lan bisu wasyalalilan lumpuh wal arojilan picek siseh wal aurilan kiro arti kiro kan judik aroj itu satu matanya tidak bisa melihat picek siseh dan aur kuwi bisa tidak tapi tidak fokus ya itu jenenge judik bahasa Indonesia ini wong arani kiro apa nek nulis piye nulis kiro nek wong bisa maka tak sarono ditulis bahasa Indonesia judik ya kiro terus dikai tambahan judik nek sama tulis kiro kok sama disesuk maksudnya kiru lho kok kiru iku pilih sampean kok fisik cerdas sekiranya oleh sama nulis itu mengandung kemungkinan sama salah baca terus jadi salah paham ya dikasih tambahan apa apa mustahilatun sifat-sifat sing ngono kuwi mau mongko iku mohal alih ing atase ambiya wa mau taibara kila kang den ucapaken apa ma dingendika ana inna syu'aiban sedune nabi syu'aib alaihi salam kana iku ana sapa syu'aib dari roniku wuta la asla iku ora ana dalil iku maujud lahu kedue syu'aib memang dalam riwayatnya nabi syu'aib itu dikatakan buta tapi ini buta bukan buta permanen nabi syu'aib itu gak mau melihat karena beliau kebanyakan nangis kenapa nangis mergo putrane sing jenenge Yusuf hilang sing ilang sapa dulure Yusuf dhewe itu jadi bukan kok buta terus gak ketok enggak tapi matanya tertutup oleh air mata nangis saya sampai ora ketok ora kok sampai buta enggak sampai enggak kelihatan itu cerita seperti itu maka kalau dikatakan beliau itu buta enggak mungkin nabi kok buta enggak mungkin
Wa Yaquba diatokno ing Suaiban lan sedune Nabi Yakub alaihissalam inna ma hasolat angin pesine hasil lahu kedue Nabi Yakub bisa watun apa kalau wong wadon iku cadar tutup ekornya bazalat lan ilang apa kisawah. Jadi Nabi Yakub sing kehilangan Nabi Yusuf dia baik nangis mengeluarkan air matanya menutupi pada matanya. Pakadali kala niko yang mengkonon mustahilah ma utai barang kilakang den ngetika apa mah inat duda sedengene set yahruju iku metu fotut min jazati Ayyub saking jasate awake Nabi Ayyub alaihissalam inda marodi ing dalem nalikane gerahe Nabi ini juga tidak masuk akal, makanya hati-hati. Ini kitab Syarah Qutulijan ini ada cerita seperti itu. Nabi Ayyub sampai lorot puanas pirang-pirang dino dan itu memang sakitnya betul. Tapi kalau sampai sakit yang sampai borok terus sampai metu ular itu kan juga tidak mungkin. Uktu batun iku banget baroi lama halata kali pasti. Mau Nabi kok sampai metu sete awai. Kami malah niku setengah samping barang ya dulu kan nuduhaken apa ma'ala awud ukoil a'rodi ing atas itu mibane pira-pira sifat anyar al-basyariyati kang basa kemanusan di hakim ing dalam hae anbiya qalu ta'ala iku dawuh Allah ta'ala Mali hadar rasul yang kulud ta'ama wa yamshi fil aswaq. Repot ini Romoro ditulis mali tok ini dia repot repot ini. Lengkap ayat wa qalu ma li hadar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unsila ilaihi malakum fayakuna ma'ahu nadhira wa qalu lan padha ngucap sapa kufar Mai apa suwi-wiji lihat Rasul ketika ilang susah. Yakulu podo, yakulu dahar. Apa Rasul atau ama ing pasar ing panganan wayam si lan lumaku sapa Rasul bil aswaqi dalam biro-biro pasar. Jadi sifatnya Rasul itu juga makan makanan mereka berjalan di pasar. Ini sampean kudu bisa menggarisbawahi. Wis kait biyen perintah Gusti Allah itu pada ayat lain juga dikatakan wa yamshuna fil aswaq. Para nabi, para wali, mereka berjalan di pasar dalam arti bukan sebuah hal yang tabu. Wong nabi itu dodol di pasar kok nabi, mosok sampeyan sing lagi santri mulai kok mau dodol di pasar keliru. Dan perintahnya masih seperti itu. Yamshuna fil aswaq, berjalan di pasar. Wa yamshi fil aswaq. Wa qulu ta'ala lan dawi Allah ta'ala wa ma arsalnaka qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'am wa yamshuna fil aswaq
Wa ma arsalna lan ora kutus sapa ingsun qablaka ing dalem sedurunge sira Muhammad binar mursalina saking pira-pira utusan illa innahum angin sedune mursalin layakuluna iku padha dahar sapa mursalin atau ama ing panganan wa yamsuna lan padha dahar padha mlaku sapa mursalin fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar. Ini cirinya nabi-nabi dulu, mereka makan, mereka jalan-jalan di pasar. Jalan-jalan di pasar itu orang kok shopping menora, dodol. Kuna mbok manani wae sunalan shopping di pasar. Oh, nanti kok shopping dong enggak. Di wayang sunah bil aswaq, ini sifat para nabi dan rasul itu aradul bazarnya tetap ada. Mereka juga bekerja. Mereka jualan di pasar, mereka juga makan. Orang kok maka bahkan nek Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing dalam hal dahar melebihi aku sampeyan. Karena apa? Beliau jadi nabi periodenya setelah kecelakaan sejarah. Kecelakaan sejarah gimana? Nabi Isa itu boksek banget melaratin banget piraine, ora tahu dahar, ora tahu enak uripe. Jadi wong Kristen tanpa penebusan dosa. Sampai perdos saking tirakate Nabi Isa, wong kok apike ngono wis gak nikah, gak mangan, gak turu wiridan dianggap anake pangeran. Nah, maka ketika Nabi Muhammad diutus, maka beliau ingin merubuhkan anggapan semacam itu. Maka beliau nek dahar itu sering ngarep lawan. Artinya beliau ingin memperlihatkan kepada manusia, "Loh, aku iki lho mangan." Waktu karo sampean. Itu tujuan beliau. Faqalu ta'ala lan da'u ta'ala wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Wa laqad arsalna lan teman-teman utus sapa ingsun rusulan ing pira-pira utusan min qablika saking sedurunge sira wa ja'alna lan dadekaken sapa ingsun lahum maring rusul azwajan ing pira-pira jodoh wa dzurriyyatan lan turunan. Turunan iki kata dasare turun, ora kok turu. Ora mbok anggap dzurriyyatan lan turunan. Oh, berarti nabi-nabi ku senengane turu padha karo aku. Ora. Turunan ning kene sing dimaksud dari kata turun temurun, anak turun. Soalnya tulisannya padha. Turunan baik dari kata dasar turu karo kata dasar turun kuwi padha tulisannya. Nah, kuwi sampai salah paham. Qalu ta'ala lan dawa ta'ala wa ayyuba inna da rabbahu amni massani yadurru wa anta arhamur rahimin wastajabna lahu fakashafna ma bihi min durri wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'hum rahmatan min indina wa dzikra lil abidin. Wa yubalan ing Nabi Ayub itnada ing dalem nalikane ngundang maksud donga sapa Nabi Ayub rabbahu ing pangerane Ayub. Ani sedune ingsun masa iku ngenani ning ingsun abduru apa bahaya. Maksudnya kena piloro. Wa antau te panjenengan Gusti Arhamur Rahimina iku luweh welase pira-pira dan kang welas. Jadi Nabi Ayub iku nalika kena adur, kena penyakit, kena bahaya, piyambake donga marang Gusti Allah. Barang panjenenganipun donga pastajab benar dewe Gusti Allah. Mongko nyembadani sapa ingsun lahu maring Ayub pakasatna mongko buka asal maknane ngilangi sapa ingsun ma ing barang diikat tetep ing dalem Nabi Ayub pinturin bahayane penyakit. Wa ataina lan paring sapa ingsun hu ing Nabi Ayub ahlahu ing garwane Nabi Ayub. Jadi ahla iki nek ning Quran sing dimaksud iku bojo. Wa mislahum lan ing sepadane ahlahu ma'hum sepertane ahlahu.
rahmatan krana dadi rahmat min indina saking ingsun wa dzikra lan dadi perkeling lil abidina kedue pira-pira wong kang ibadah. Itu ceritane sering tak sampeno ning ngaji harian iki kok. Nabi Ayub wa qalu ta'ala lan dawi Allah ta'ala wa ma Muhammadun illa rasul wa ma Muhammadun ora ana utawi Nabi Muhammad illa rasulun angin iku utusan qad khalat kang wis kliwat mingko bisa sedurunge Nabi Muhammad arusulu sapa pira-pira utusan afa imma ta'au kutilang qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibihi fala yadurrullaha syai'a apa imma ta'au apa to lamun kabundut sapa Nabi Muhammad au kutila utawa den pateni sapa Nabi Muhammad ingkolap tu mongko padha malik sapa sira kabeh al aqabikum ing atase pira-pira tungkak sira kabeh. Nabi Muhammad kuwi sadurunge wis ana rusul-rusul sadurunge wis kabundut kabeh. Apa Nabi Muhammad mati utawa dipateni ngono sampe dadi jungkir walik gak terima ngono. Bapak sapani wong yang oleh iku lamun malik sapa man ala kibe ing atase tungkak lorone man kala yadur mongko ora bayani sapa man Allah iku si Allah syai'an ing suwi-wiji. Perilaku bungo itu tidak akan mempengaruhi Allah sama sekali. Ya wae nabi kabudut ya kabudut ngono ae ora dek. Terus gak situ Gusti umat jenengan protes kabeh nek ngono ki mau. Ismatul anbiya utawi iki ku nerangno karsane pira-pira nabi wa rusul lan pira-pira utusan alaihi wassalatu wassalam. Qala dawu sapa anandi mungkin nanti rahimahullah. Ismatuhum kasairil malaika wajibatu wa fadlul malaika. Ismatuhum te karsane anbiya utawa rusul kasairil malaika iku kaya segarine pira-pira malaikat. Wajibatun iku wajib. Wa fadlul lan padha ngumpuli sapa anbiya al malaika ta ing malaikat. Al mufradatu taiku kosakata mufradat. Ismatuhum utawi lafal ismatuhum al ismatu iku utawi ismah lughatan ing dalem makna bahasa mutlaqul qiddi iku mutlake jogo. Wis pokoke jogo mbok jogo teko apa iku jenenge ismah. Wasilahan lan ing dalem makna istilah Ibnullahi iku oleh jogo Gusti Allah lahum maring anbiya dijogo minat dambi saking dosa. Masti halati wukui sepertane mohale tumibane dambi itu maknane ismah. Dalam bahasa lain diarani maksum. Para nabi semuanya adalah maksum. Mereka dijaga oleh Allah dari melakukan dosa dan mohal karo mereka melakukan dosa. Asyamu taiku syarat. Jadi wajib ala kuli mukalafin ing atase saben-saben mukalaf. Ayat kita apa yang tone kotakan sapa mukalaf anal anbiya ing sedune pira-pira nabi wa rusulalan pira-pira utusan alaihim iku muga ing atase anbiya as-shalatu ta'itam barokatatin ban salam selamatan maksumuna iku maksum kabeh. Manane maksum yo mau dijaga dari perbuatan dosa. Kama anal malaikat kaya sedune malaikat maksumuna iku ya maksum kabeh. Pahum maka utawi anbiya munazzahuna iku den bersihaken anil wuku'i saking tumiba bil ma'asi ing dalem pira-pira maksiat. Nek ngono palaya turkuna mongko ora padha tinggal sapa anbiya wajiban ing perkara kang wajib walayar takibuna lan ora padha nglakoni sapa anbiya muharraman ing perkara kang den haromaken. Walaya tasifuna lan ora persifatan sapa anbiya illa bil akhlaqi kejaba kelawan akhlak al karimati kang mulya. Ya naum karena sedune anbiya uswatun iku panutan hasanatun kang bagus. Wal masalulan contoh al akhlak kang luhur aladika yattajihu gawe hujjah
hujah iki gawe dalil untuk bantah. Ilahi maring masalul akla anasu sapa menungso. Contohnya ngene semisal wong nabi wae ora tau bisa kok lho. Sama juga oleh bisa misal contoh itu jenenge masalul akla. Contoh yang luhur, contoh yang baik yang itu bisa dijadikan hujah alasan dari wong sampai kadang-kadang yang ngomong gak koyo iko digawe bandingan. Allah te Gusti Allah wa ya Allah ala dikuda awala kang wasane sapa Allah tak dibahu ing didik ambiya wa tak dibahu lan bersehaken atine ambiya wa taklimahum lan ulang ambiya tahtib iku diulang atine supaya gak duwe penyakit hati, dibersihno atine teko penyakit hati. Hatta kamu sehingga ono sapa ambiya ahlan iku ahli lidari kamaring mengkono-mengkono akhlaki karimah ngono ae. Perkara sing apik. Bami malani ku setengah saking barang yang dulu kang nuduhaken apa ma'ala ismatihim ing atase karsane to maksume ambiya. Allah Ta'ala utawi dawu Allah Ta'ala wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasbir lan sabara sira nabi li hukmi rabbika bareng hukume pangeran sira fa innaka wa qasadune sira bi a'yunina iku kelawan peninggal ingsun. Iki nek kanggone wong Wahabi nek maknane biayunna dengan mata ingsun, dengan mata kami. Nek ngono Gusti Allah punya mata. Tapi kanggone aku sampeyan wong Ahlussunnah wal Jamaah ya peninggal itu ya tidak harus mata wis pokoke Gusti Allah roh mbok piye carane ya itu dimanani biayunina. Nah nek kapan ulama kholaf tafsirannya ya pengawasan. Jadi para nabi itu selalu diawasi. Perlu diawasi berarti gak mungkin melakukan kesalahan. Itu caranya nafsiri Quran. Jadi nek ulama salaf Ahlussunnah itu dimaknani lafaznya tetapi tidak boleh disamakan karo manusia. Nek ulama kholaf, ulama sing buburi kuwi dengan takwil. Jadi gak mungkin ayun itu dimaknai dengan mata. Juga oleh masuk Gusti Allah kok duwe mata. Terus sampean ya alasan kan Allah mengatakan tidak yunina mata kami loh. Itu gak oleh ngono kuwi. Maqulu ta'ala lan dawa Allah Ta'ala wa kana linabiyyin ayyahul wa kana lan ora ono dinabiyin iku kedhe nabi ayahula utawi yen to bujuk sapa nabi. Tak mungkin para nabi itu melakukan kebohongan, bujuk itu menipu, korupsi lah, tipu catatan 100 dilaporkan 100 dan seterusnya. Wa qalu ta'ala lan dawa wa ta'ala wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni wa litusna 'ala aini wa alqaitu lan tibakna sapa ingsun Allah 'alaika ing atase sira mahabbatan ing cinta ini saking ingsun wa litusna lan drapun dijogo sapa sira 'ala aini ing atase peninggal ingsun, maksudnya pengawasan ingsun. Ini para nabi mursalin wis dijogo Gusti Allah ayate sakmene kae sing disebutno. Yang lain masih banyak, jadi nggak boleh. Aku sampeyan meyakini nek kapan para nabi rasul itu punya salah. Terus ada beberapa sejarah yang perlu aku sampeyan lurusno selaku menungso. Aku sampeyan sudah sering mendengar nek Nabi Adam kuwi asale uripe ana ing swarga. Lah kok didono ana ning donya? Mergo Nabi Adam mangan buah khuldi. Nek Nabi Adam salah apa ora mangan buah khuldi? Boten. Ini jenenge putu kurang ajar.
Baik kok disalah-salah. Gak boleh ya. Nabi Adam makan buah khuldi itu Nabi Adam gak salah. Benar. Tapi kan itu larangan iya. Ini loh mbak tak cerita, semisal wae sampeyan selaku muridku santriku. Siji ning dina sampeyan gak budal ngaji semisal. Contoh wae, contoh iki. Terus pas sampean gak budal, enek bocah sing kurang ajar. Mbak, sampean karo abah diperintahno nyetot adikmu semisal. Padahal nyetot ini kan perbuatan salah. Tapi sampean lakoni ora? Mbak, sampean karo abah diutus nyetot adikmu lho. Sama cedot ora adik? Itu sama cedot, mesti ngono. Karena apa? Ya mergo sampean ora delok cetote kuwi, sampean delok sing ngongkon aku. Ngono. Nah, itu yang dialami oleh Nabi Adam. Ngono. Nabi Adam makan buah khuldi itu tidak bisa dianggap sebuah kesalahan mergo Nabi Adam digambar karo iblis. Iblis itu mengatakan wallahi demi Gusti Allah Nabi Adam sampai dikongkon mangan buah itu. Nabi Adam tidak melihat buahnya itu apa, yang dilihat itu sing ngongkon aku, sing perintah aku Gusti Allah, padahal itu hanya bohong-bohongan dibeli itu. Bahasa sampai di prank ngono mau. Tuh, apakah yang dilakukan Nabi Adam secara manusia umum itu salah? Kan enggak gitu. Ya itu galak contoh mau. Iku padahal sampean karo aku. Iki Nabi Adam karo pangeran. Boleh mesti pangeran bener ya loh. Sampean semisal moro-moro dibisikan kamu, Mbak sampean iku Pak Guru. Sampean dikongkon pelaku mundur teko omah kota Talun semisal. Dilakoni. Meskipun itu ya salah semisal. Karena tidak melihat perintahnya, tetapi melihat siapa yang perintah. Dan itu sejarah Nabi Adam. Ya ini ngomong kok ngono ya, itu pergokono ngono ora tau ngaji. Gak mungkin para nabi rasul itu melakukan dosa. Dan ini dari sisi Nabi Adam, sisi Nabi Adam itu ya. Mau kan saya sampaikan dari sisi kita umatnya, dari sisi kita anak turunnya. Tapi dari sisi Nabi Adam, meskipun ngono Nabi Adam merasa bersalah dari sisi Nabi Adam. Barang dadak adikmu mbok cepet tenang, ternyata aku gak ngongkon, sampean yo mestinya merasa bersalah, ora kok meletek. Lah kok Dok, adik kok nangis? Tak cepet toh Bu. Oh, itu gak oleh. Ya, karena kamu sudah tahu ternyata sampean itu diprank dibiduki karo kancane kon nyetot adike. Meskipun sampean secara perintah tadi tidak salah, pergo sing ngongkon iku menggunakan nama saya, tetapi sampai selaku orang baik, wah, tiba ya aku dibeli duit karo kacaku, korbannya adikku tak cetot dong. Maka dari sisi sampeyan merasa bersalah. Nabi Adam juga ngono. Maka Nabi Adam memohon pada Allah, Rabbana dolamna angkusana. Gusti saya sudah salah pada diri saya sendiri. Dari sisi Nabi Adam itu seperti itu. Jadi sampean ojo kok dolam nak angusane kok Nabi Adam salah. Kalau Nabi Adam mengaku bersalah, nek Nabi Adam kuwi salah gak mesti. Ya, Nabi tidak mungkin salah. Ya, paham nggih? Jadi pemahaman yang selama ini berkembang, sing keliru didandani. Gak oleh manusia menganggap para nabi itu punya dosa. Wahum mutai ambia abdoli kuluwe utama minal malaikati saking biro-biro malaikat. Alama ing atase pendapat maiki nek cara nahwune isim mausul, sesuatu itu apa wae. Cuma dalam hal ini sing dimaksud iku pendapat. Alama ing atase pendapat kang berpendapat asal maknane Buddha dan ilahi marimah jumhurul asyairati sapa agung-agunge ulama pengikut Imam Al-Asy'ari. Kita mana bisa kosa sawingi ya di mana Asy'ariyah kota. Di Asy'ariyah itu adalah
ulama pengikut Imam Asy'ari. Nek pengikut Syafi'i jenenge Syafi'iyah. Nek pengikut Maliki jenenge Malikiyah. Nek pengikut Asy'ari Asy'ariyah, ora Asy'ariyah. Ora, tapi Asy'ariyah. Badalilu dalili ala dalika ing atase mengkono-mengkono hum abdulum minal malaikat. Qaulu ta'ala iku dawuh Allah ta'ala. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa idz qulna lan ing dalem nalikane ngendika sapa ingsun Allah lil malaikati maring pira-pira malaikat usjudu sujud sira kabeh li adama maring Nabi Adam. Pasaja itu monggo sujud coba malaikat. Ketika saya Allah memerintahkan malaikat untuk usjud niki ora kok sujud kaya dene sujud di salat, enggak. Wis gampangane patuh lah, tunduk patuh. Ya anak buah tunduk pada ketuane, ngono wae ora kok sujud-sujude makhluk marang pangeran, tidak. Ya, ketika malaikat ini diperintahkan sujud pada Allah menunjukkan kepada Nabi Adam, berarti menunjukkan kalau malaikat itu derajatnya di bawah Nabi Adam. Amar perintah sapa Allahum ing malaikat disujudi kelawan sujud takdiman krana ngegungaken lahu maring Nabi Adam. Kalau lam yakun mongko lamun ora ana Adam sapa Nabi Adam Abdullah iku luwih utama minhum saking malaikat ya lama umiru mongko ora diperintah sapa malaikat disujudi kelawan sujud lahu maring Nabi Adam. Ini alasannya. Jadi dari ayat itu bisa diambil sebuah kesimpulan Nabi Adam lebih mulia dibanding malaikat. Ini malaikat diperintah Gusti Allah tunduk mengagungkan menghormati Nabi Adam. Wa mimma lan iku setengah saking barang ya jibu kang wajib i'tiqaduhu apa i'tiqade ma anna ba'dul anbiya utawi sedune sebagian pira-pira nabi wa rusulilan pira-pira utusan afdalu iki lan utama min ba'din tinimbang sebagian liyane. Sebagian yang harus kita percaya kualitas para nabi dan rasul itu beda-beda. Enek sing utama, enek sing sedengah. Itu beda-beda. Jadi di qali ta'ala krana dawuh Allah Ta'ala tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Tilkar rusulu ta mengkono-mengkono pira-pira utusan. Faddalna iku mutamaaken sapa ingsun ba'dahum ing sebagiane rasul 'ala ba'din ing atase sebagiane. Para rasul itu sebagian derajatnya saya naikkan, sebagian tetap di enek sing luwih utama. Wa qalu ta'ala lan ta'ala wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina 'ala ba'd wa laqad faddalna lan teman-teman utamakan sapa ingsun ba'dan nabiyyina sebagiane pira-pira nabi 'ala ba'din ing atase sebagian liyane. Wala yu'aridu lan ora perlawanan hada apa iki ayat apa iki walaqad faddalna ba'dan nabiyyin qaulahu ta'ala ing dawuh Allah Ta'ala. Ayat itu tidak bertentangan dengan ayat ini. La nufarriqu baina ahadin mir rusuli. La nufarriqu ora bedaaken sapa ingsun baina ahadin ing antara wong suci min rusuli saking pira-pira utusane Allah. Pergane li ana makna hadil ayat dikira setune maknane ikilah ayat ada mutafriki iku ora anane misah-misah birisalatihim ing dalem kautuse anbiya wal imanilan iman bihim kelan anbiya wal mukminuna mongko uti wong mukmin laisu iku ora ana sapa mukminun kal yahudi kuwi wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani wa hum utawi Yahud lan Nasara aladina iku wong akeh yuminu
Nah kang padha iman sapa alladzina bi ba'dihim lan sebagian anbiya tapi banyak turuna kan padha ngufuri sapa alladzina bi ba'dih lawan sebenarnya. Jadi ayat la nufariqu baina ahadin min rusuli, kita selaku orang mukmin tidak membeda-bedakan Rasulullah Allah, semuanya kita harus iman. Sampai nggak boleh sekarang hari apa? Hari kelahiran Nabi Isa. Allah nggak percaya aku bidui, nggak boleh. Hati-hati berkomentar. Jadi seorang mukmin la nufarriqu baina ahadin min rusuli, seorang mukmin berkomitmen tidak membeda-bedakan satu di antara Rasul Allah. Joko wong Yahudi. Wong Yahudi itu mengandalkan Nabi Uzair. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masihhu ibnullah. Nek wong Yahudi itu mengagungkan Nabi Uzair, tapi maaf, ini saya Yahudi itu menyebut Nabi Isa itu anak pelacur. Sebaliknya wong Nasrani mengagungkan Nabi Isa, atau dalam bahasa mereka wong Kristen Yesus. Itu sifat Yahudi dan Nasara. Maka aku sampean diajari oleh Allah dengan komitmen sing sering aku sampean baca la nufarriqu baina ahadin mir rusuli. Semua rusul kita iman, semuanya iman. Jadi masalah itulah enggak apa-apa itulah. Qaulul asmi mongko utawi ulul asmi. Apa ulul asmi? Ai ulus sobri. Isor catatan kaki. Tegese kang anduweni kesabaran, pesabati lan ketetapan, wa tahammulil masyaqi lan betai piloro. Di ulul asmi nabi-nabi yang mempunyai kesabaran, ketetapan hati dan betah loro. Pak ulul asmi mangkautirul asmi namna rusul saking pira-pira utusan wahum utawi ulul asmi sayyiduna Muhammadin iku Gusti kita Muhammad, wa sayyiduna Ibrahim, wa sayyiduna Musa, wa sayyiduna Isa, wa sayyiduna Nuh. Alaihi fikum kau tetap ing atase rusul as-sholatu utai tabe rahmatan dibas alawun aslamatan. Obari faul asmi afdalu iku luwih utama min ghairihim saking liyane ulul asmi. Wa afdalu utai luwih utamane rusul alal itlaqi ing atas utlaq sayyiduna iku Gusti kita Muhammadun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi malah ning setengah saking barangnya jibukan wajib intikatu apa nekotakan ma ana ba'dul malaikat utai setune sebagian malaikat karusul iku kaya pira-pira utusan. Minhum iku setengah saking malaikat minhum utawi sebagian malaikat abdul iku luwih utama min ghairi saking liyane malaikat. Dikali ta'ala karena dawe Allah ta'ala Allahu yastafi minal malaikati rusula. Allah dari Gusti Allah yastafi iku milih sapa Allah minal malaikati saking malaikat rusulan pira-pira utusan. Kinadano nek malaikat itu juga keutamaannya bertingkat-tingkat. Wa afdalu utai luwih utamane malaikat Jibril iku malaikat Jibril alaihi salam. Al-mustaqilu fi haqqillahi ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun